tiang ibadah niki wau nang Allah kabeh nek diakal Mas wae. Putus asa. Rasane iku niku putus asa. Memang keputus asa ini bahasa umum bahasa menungso Mas wae. Apa yang dia pinta kepada Allah seakan-akan enggak terjadi KI. Nah itu padahal dikei Allah iku seperti itu. Kon njaluk kaya ngene njaluk sugih ngono kon. Kon saiki sik welas nang wong sik iso ngene. Kon njaluk sugih cek iso tambah sedekah akeh. Aku sing weruh. Engko kon lek tak kei sugih kon sombong ku. Lah iku. Wis ngono ae. Perkara engko dongamu iki tak ijabahi. Engko tak kekno anak putumu. Lah iku moko banyak yang terjadi. Wong ibadah iku mang ancene apa cara akal kaya tambah melarat. Lek sing krana Allah. Lek cara akal bab duniawi, tapi asline nek ngarepe Allah sugih. Tambah ilmu apa sing dak dingerteni. Ya sugihne ilmu iki mau. Lah iki lek ilmu didol. Ya, bro, piro dibayar nang Allah. Ilmu iki, ilmu ngene-ngene. Enggak kan. Rono koyo ndonga iki koyo nang Allah aku tambah diuji terus. Kok tambah gak duwe, biyen aku nang Allah mung sekedar sembayang, mung sekedar bolong-bolong tapi aku kayak donya akeh, aku iso ngekek wong-wong ngene apa aku iki ngono. Memang Allah ndidik untuk itu. Kon ceke putus asa, ceke lebih pasrah nang aku. Lek wis kon pasrah nang aku total engko sing rahasia sing gak takekno wong takekno kon. Termasuk makanan surga iku. Kan ngono Mas wae gak ono wong ngaji iku iso nerangno besok makanan surga iku ya apa. Ah ngono. Lah iku Mas wae kadine iki mau lek sampean tetep ndonga senajan ketoke putus asa iku tambah apik. Tapi bergantunglah kepada Allah. Selagi kita fisik ini mampu untuk kerja, jangan jadi alasan ibadah iki mau. Jangan tetep kerja secara syariat tenaga. Lek wis tuwa temenan ya Mas Diman nggih. Lek gak mampu ya cukup ndonga ae. Engko Allah dhewe sing ngeteri rezeki. Ya lewat tamu, ya lewat bawa walat. Ana wong dodol tanah, dodol omah, golek payu tak ngene lho iku. Tapi lek secara tenaga sik kuat, ojo dadi terutama wis. Dadi loro-lorone ya kerja ya doa. Lah lek wis gak mampu tenaga fisike gak mampu ya doa tok wis. Iku jelas engko dikeki nang Allah. Monggo anjene orang yang beriman kepada Allah itu arahnya memang seperti putus asa wis. Diuji gak mari-mari. Nah, terus Mas wae. Lah terus iku Mas tentang istiqomah ya. Terkadang iku kene iki ya istiqomah ngono. Tapi kok kadang efeke iku diuji males. Lah iku ngeten niku Mas Wahid. Lek namine tiyang tasih urip niku, Allah iku sayang nang hambae apa maneh sing meniti cinta nang Allah. Iku diuji nang Allah kon males. Kon tak kesel fisikmu, kon duwe istiqomah jam ini. Jam ini kon tak warang greges apa. Lah iki kudu iso nyikapi. Lek greges ngedrenge ini ngrasakno sembayang kena banyune kademen. Gak usah wudu, gak usah apa jaketan ambek turu ambek geletak. Maca sing di jerone Allah terus ngono. Kudu iso nyikapi. Aja polai jam ini aku kesel kabeh teko nyambut gawe, aku warang aku ngene. Wis gak wis gledak dak wis. Lah mongko engko nang Allah dikai weruh kon tak uji ngene dadi kon ninggalno aku. Iki lho kon tak lewat mimpi, lek sing alam umum lewat mimpi wis. Munggah nang gunung. Numpak sepeda pancal. Ya wae. Oh katut-tutut. Lah iku lek sing iso nyikapi tetep nang awal anjene si dasar umum. Iso nyikapi numpak motor sampean. Gunung masih dhuwur ngono kenceng numpak motor terus ngene. Ya mending sik pancal lek mlaku. Ya mending sik mlaku lek gak blas mang ya wis ilang. Lah niku Mas Wahid. Jadi tetep yang hidup niku sing iman nang Allah tetep diuji.
Maka iku tanda sayangnya Allah. Lah sama kan Nggih. ini kadang zikir Mas ya. Eh. Di dalam males iku ya zikir. Heeh. Tuh. Ya iya itu. Tapi kan lek jenenge geletak otomatis cepet sirup Mas. Iya enggak apa-apa, maka terhitunglah. Dalam keadaan kita tertidur pun nang Allah dihitung ibadah. Karena kita sudah bisa menyikapi. Ngono ah, kita saking asiknya dikir iki mang ya sampai tersirap. Lah mangkane iku mang tersirap turu iku mang dikei isyara nang Allah. Mimpi iku mang lho iku jelas. Baik sampean nggih dalam keadaan leye-leye, baik sampean memaksakan diri untuk silo, belum tasbih tetap dikei isyara di dalam istiqomah sampean iku mang. Nah itu, ya lek sampean gak blas wis waduh boleh ngene. Akhire awal sampean gak dikir gak apa sampean turu. Ya iku mang sampean mlaku nang dhuwur gunung isare mlaku. Mbak sikile sampean dhewe. Nah iku lek tinggal del ya wis iku mang, tapi nang Allah senajan sampean tinggal del, karena sampean wingi-wingi ana istiqomah sing tepat waktu, tetep dikai syarat. Ndak putul del ndak. Lho masih aku ngene iki ya kadang sampean dhewe ro apa dang yo ninggal sara syariat ngono ae. Iku dikei nang dalam keadaan tidur duduk pola aku makrifat. Turu ngene ketok wujudku dhewe mlaku nang dhuwur gunung gak sandal. Duduk makrifat iku. Iku isyarai awak istiqomah sing gak iso nyikapi. Lek ngalami ngene enak nerangno nek sampean takon wong takon hari ngene iku aku bikuse. Lek gak ngalami yo opo hati yo opo akhire goro wae. Nggih Mas Dimas. Nggih. Mengenai istiqomah. Nggih. Fisik ini mboten males, ya. Nggih. Dan mboten males. Tapi ngeten. Allah itu memberi kesibukan yang lain pada kita di jam waktu itu istiqomah. Nggih. Iya. Jadi sehingga istiqomah kita itu yang biasanya jamnya itu seperti itu ini malah kan geser. Nggih. Dan itu pripun Mas? Nggih, ngeten lek nggadahi jam yang tepat istiqomah niku wau sampean diuji nang Allah, nggih lek niku wau sing ditangkul Mas Wahid, males kan ngoten nah. Lek niki mboten males nggih. Sewaktu jam niku sampean istiqomah, sampean didugekaken tamu. Mbuh tamu bab napa mawon niki namung gambaran ilmune mawon ya. Sampean didugekaken tamu. Ngamuk sampean iki. Saged-saged nggih keluar bahasa jelek. Wis terang-terangane jamput ngono ae, jamput yamine wae istiqomah nang Allah aku ono tamu. Lho, sing gerakno enten tamu iki Allah muji sampean. Ya lek sampean temoni nggih, sampean wis oleh separo misale nggih. Terus sampean tamu iki teko, sampean temoni, sampean lungguh, sampean berzikir, bersolawat tanpa gerak mulute sampean iki kan saged niki. Lah niki mongko meniku ilmune niki wau sampean dididik untuk berzikir bersolawat di dalam hati tanpa bergerak mulut. Ah niki mongko eco mawon nggih perlu napa sampean tapi tetep ten kene Allah iku ero kok sampean kepireng piyambak duduk kuping niki. Moko lek pun saged ngikapi ngoten berkuranglah fitnah niku. Krana lek sallallahu alaihi Muhammad gerak cangkem terus ngene ana tamu sampean sallallahu alaihi Muhammad tamune lho ngertek sombong temen cangkeme mangan terus cangkeme selawatan terus lah iki lho lah sampean dididik di kono lah ana tamu nggih sampean perlu napa ngeten oh nggih benjing mawon nggih menawi mangke mantun isak ta mantun napa kula ten griyane nggih monggo-monggo ten griyane sampean ngoten Mas. Dadi Allah maringi ilmu niki wau. Nggih niku wau, cara wakeh. Kersane sampean nyebut asmane Allah tanpa gerak mulut niki. Oh enten kan nggih sekolah piyambak sing kan ngoten Allah ngene akhir dimusi kanca-kanca. Oh kok ngadaku ganten tek. Ngoten. Lah niku nggih. Nggih berapa kali kula didik kali Allah kali ngoten mboten ro ilmu nggih sik ngoten mawon. Akhire kula angsal ilmune niku wau nggih wis semerap piyambak krono wis balak-balik. Akhire kula mboten gerak lek nyebut asmane Allah. Malah lek kula mesu banget. Ngoten. Lah niku Mas Gima dadi sing
otomatis sing dinilai Allah ki mang tanpa riak lah cukup nang jerone ati ki mau. Nggih napa malih Mas? Nggih mboten napa-napa wis nek ancene ngoten mboten nenten tamu. Putu wis nggih. Utawa yuga. Enak wiritan jero kamar mari asar wong ngono. Mari nyambut gawe istiqomah, putu nangis. Njauk mlaku-mlaku, njauk sepeda motoran, moro mlebu nang sampean. Sampeyan mboten sabar sampeyan kipatno. Sampeyan anu tapi lek iso nyikapi ayo. Kamu motoran tambah oleh akeh sampean. Ibaratnya sampeyan nang alun-alun. Sampeyan ten mriku tas bengeten setengah jam ngene. Wong mari nyambut gawe. Kesel awak. Duwing-duwing ngene sampeyan tapi sampeyan sepeda motoran kare nyenengaken putu mboten. Pirang ewu tambahan. Oleh nih. Nggih pun jelas nggih. Nggih. Ayo,